sawarna gung kang mapan ana madyaning padhekahan ngaglik Wusnya samapta sangyaning para kadang langen krida Hirama ngaturaken menggah lelakoning Sang Dipati ing Jipang Panolan sang Harya Prangsang geget waja korot-korot kang wajan nira dahananing regemeng pindha wukir kawlagar anggoleki dayaning wong agung ing Mataram orek sorak gumuruh kang samya wuninga wauta medal saking jroning papan sorak gumuruh wadya tandya mingkara mingkuring hangkara Mrekre tarata pakar dening ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji Toto kiwa kae toto. Pripun darak pripun kae ditoto barisane aja ngasih ana sing jijik. Kae ditoto. Kula toto menika. Cinajar ing Wedhatama mrehtan kembo kembenganing pambudi mongko nadyan tuwa pikun yen tan nikani rasa sepi asep polir sepah sampun samangsane pasamuan gonyak ganyung leling semi karsaning priyangga nora nganggo peparah lamun nangling lumoh ing aran bali uger guru aleman jalma ingkang wus waspadeng semu sinamun ing samudra
saya ela alangka longkangipun siwasis waskita ngalah ngalingi marang si pingging pripun punika pripun Toto wadya balane taun ora mung plola-plola ayo iki sedara sanyatane mung weh reseping ati ngaran jublo sugeng tias entelino nora kaya si punggung sedina-dina aja mangkono wong urip mentahun ayo ditotong tahun sedika Gusti
Wataun. Sun bakal hitung aja sembrono. Diitung jumlahe ning pira? Luput bakal pidana. Iji. Loro. Kula hitung punika. Kula hitung. Aja sembrono kowe, aja sembrono kowe tak hitung. Wau ki wong 73. Jadal ijene ora iki ijene ora. Yo. Siji, loro, telu, nenem, 19. Sing kana, sisih kana. Aja ngawur, Lin. Yo, Ngitung kok sak 70, 80, 90. Yo. Wadaun, sembrono. Ora pas karo hitunganmu. Mawana 100. Iki jumlah ning eneng 90. Coba baleni. Oh iki. Kowe aja sembrono ta. Kowe aja sembrono ta lek kowe iki sini-sini kowe iki. Gede. Jok pidana. Aku apa kowe? Aku piye? Ya. Siro 4 tahun 6 itu 8 9 10 11 12. Iya malah gigol. Iya ta ki? Ditata sing bener, ora ngawur. Oh, iji. Geleme dhewe. Ayo, tata meneh. Nah, ngono kok. Nyambut gawe Dasembrono. Aja Dasembrono kowe. Inggih. Hitunge dhewe. Di sini. Mikir. Ayo. Siji. Sisi. Sembrono. Ayo. Ditata barisane iki. Tata. Dadi pelangsang suarane kok cilik. Sembrono kowe. Iji sang patih. Punika kula ingkang tumandang. Tak tandangane dhewe. Yo.
taun. Aja gawe wirang ingsun. Tata siji moko siji. Siji. Sepisan rusak nora mulur nalare ting saluwir katita kuwa kang sirong sinarang ing marusa pindaning si muda prandene paksaku maki redu mawur mangawur-awurmu rahan tengarane ing jure gong maguru kongso Imbangan padha-padha wong Mataram. tetek kadya butula Maju amyat kadi wong Solo. lir patrite ing turangga esti prapapake
Batara lamun podapahan pasti prawiran ora enak iku iki ayo mentahun kae Iji prajurit disamaptake sing tenan ayo disamaptake sing tenan ya Patih Rangga Mentahun dari kula dikosun kongkon di gladi para prajurit. dari sedika ayo prajurit Iko aja ki sini-sini. Inggih. Pidana. Oh, Nggih. Iji. Ayo prajurit kabeh ditata. Ditata. Kene rono. Tata. Takut. Aja ki sini wong tuwa ya le. Iji. Ayo kabeh ditata prajurit aja ngasana kang jejer yo. Inggih sendika ngestaken dawuh Sang Dipati. Tolong! Loh. Alam mentahun! Mentahun! Aduh, tolong! Wah, kae. Tolong! Mentahun kae. Lho sinuwun. Aturaken sembah pangabekti punjuk sinuwun. Ya wis tak tampa. Kawula pun abdi dalem Kitemunggung Sutawijaya sinuwun. Kalau dipun utus aturaken cintaka menika sinuwun. Wah. Ya. Larapno kaya ngapa isining kentoken? Mentahun kae. Iki ulungno kentakan ayo mentahun kae. Semoga sinuwun Larapno ono ngersani. kawula aturaken sinuwun cintaka menika sinuwun. Ayo iki menika sinuwun Sang Dipati menika kentaka ingkang kedah kula aturaken monggo dipun waos ingkang temata Kanjeng Dipati.
Para prajurit sore. Prajurit! Iya. Kula. Rungokno isi layang saking Adi Sutawijaya. Laraping pun nang Kintaka atur marang Yayi Penangsang Dipati Jipang Panolan Tetunung Satrio Kang Jentara kalau ing rat pilih tanding yen prang pupuh atil mereka ulanira gede apa dening cilik prajurit soreng Iya kula rungokno sak banjure isi layang saking Sunan Adi Sutawijaya iya mung setitik cacat mira lerong kampung bondan datan po adi aja amung aneng susuh mara enggal dang metuwa tak enteni ing kulon Bengawan surup Sultan Hadiwijaya ayo perang anden pati Sutawijaya maju sewu rapal kan jangan maju ora nek luku salombo ayo wong Mataram dadang payonono ora bisa ngretan dias pututu dong Jipang Panolan ayo Ranono Sutawijaya aku mesti gagak rimak ketahuan pusaka Brahma Setan kabur mancing dhewe aku mancing ayo maju ana sale kakiku ayo ojo niat kowe satala ayo iki datang payonono ayo danan ki maju ana ing Mataram ampian kowe jolo ora butuh iki tangan ora iki
Eh,